Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di channel Bendil channel. Wiu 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 wiu. Ini reaksi istri waktu pulang aku pulang ke rumah bolo. Ini reaksi istri bolo. Ini istriku kan belum tahu bu. Ye, ye bosku. Kilo, istri kilo nesu kilo. Ada kilo bos, kilo wonge. Kilo dasku tak buka ibu. Ada kilo. Kilo bos. Dewi lho mau meneng bos. Malah guyu kowakelen wi lho. Iki bos ya sepil bos iki lho bos. Iki piye iki oleh nganu mau ki oleh challenge kok Mbak Pina cukur kon cukur gundul bos. Iki lho. Gak roto tapi nek nyukur ki gua tak ratakno bos. Iki lho bos bos. Nang bos tak ratakno kok. Kita ratakno dhewe tak jiko alat aku bos. Ratakno tak jiko alat bos. Tapi karo golek kopiah bos ki diratakno dhewe ngik ngono bos engko. Nah. Ini bos. Ki reaksi istri diam aja bos, tidak ada. Ki menengai bos pokoke bojoku bos. Karo guyu bos pokoke bos. Pokoke bos karo guyu kekelen kuwi lho. Dulur-dulur. Reaksine mbuh piye yo nggur guyu tok ae kuwi. Roh aku iki. Lho kaya ngene iki lho. Awi. Reaksi istri iki lho. Istri kur guyu iki wis gak piye-piye. Guyu kekelen mergo lucu apa gila? Lho bos. Wong gak kur guyu tok tapi guyu tok iki mbok guyu gila apa mbok guyu apa gak ro. Iki lho. Biar terus karo sesuki reaksine ning kantor mbuh piye, Bos? Gundul kok ngene. Gila. Tapi awakku malah kita kuru nek gundul ngene iki. Gila. Tapi anakku ki wis ndelok nganu dhek aku teko bukakno lawang ki guyu wekelen wis roh wali ndelok live-e. Ah, rambut paling yo tukul. Tapi malah kita resik. Gundul-gundul, Bos. Piye? Ngono piye reaksimu piye? Kata-katamu piye? Heh? Kata-katamu piye? Heh? Dasku jare koyo kates. Lah wi lho jare reaksine jare dasku koyo kates jare bojoku. Lah ketoke piye to nek dasku ngene iki? Oh mbok keplak. Heh? Piye to? Nek ambung sik. Ambung. Ambung lho. Lho bos. Reaksine koyo ngono kuwi, Bos. Ene wis gak nesu to? Eh? Nesu ora to? Gak to? Dasku koyo apa?
Ini ambung sih, ambung. Wis ambung lho, Bos. Tak spill. Wih. Dek mau kayak kon nganu bos, kon ngupload ki mau kon challenge dikai duit Mbak Vina iki duite bos. Kita kekno bojoku ya bos. Engke mau janjine kon kekno bojo lho ya, iki ya tak kekno bojo ya. Iki lho, iki kanggo Mbak Vina ucapno terima kasih Mbak Vina no. Yang kok guyu? Eh? Kok guyu? Terima kasih ngono lho. Ndang ngene kok. Ya wilo wis. Makasih Mbak Vina wilo. Mau ki challenge duite kon kekno bojo, Bos. Tak kekno bojo yo kan. Pisan. Sampai bingung nguceki kamera niki. Ya spill. Mbak anakku reaksine piye tak tekoni yo urung nah. Santai, Bos. Iki kan bojo kesel aduh. Lah yo belapan terus sesuk ngguyu kekelan kabeh wong-wong mesti. Tak golek topi, Bos. Topiku ning ndi, Mah? Hah? Tapi terus suwi aku jane terus yo pengen cukur gundul. Wis sesuk ki tak apikane ning tukang potong rambut. Wis gitu aja bos ya, aku ngevlog. Terima kasih banyak atas dukungannya semuanya. Saya bikin channel Bendil Channel bos. Oke, terima kasih banyak kawan-kawan. Udah support dulur-dulur SKC, dulur Kulot Channel. Terima kasih Ketua SKC sudah mendukung saya bikin vlog. Istriku ki gak enak reaksi nih soalnya. Terima kasih bos. Oke.